Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ziyadatun ay hadhihi ziyadah. Ziyadatun utawi iki iku ana tambahan suwiji rawa ngriwayatake sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah nahwahu ing sepadane hadise Imam Ad-Durmudi. Wa kana lan ana sapa Utsmanu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu radhiya muga-muga ngridani sapa Allah anhu ando saking nyiksa Utsman. Wa kana Utsman iku idza ra'a ing dalem nalikane ningali sapa Utsman ahadan ing wong siji yang zilunahu kang padha ngedhukake sapa nas ing ahad al-qabra ing kuburan angsyada maka macaake syair sapa Utsman. Ini ada riwayat hadis dari Ibnu Majah yang seperti halnya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Durmudi, yakni suatu ketika ada seseorang, ini adalah mayit yang ketika itu diturunkan di kuburan, yang manusia itu menurunkannya ke kuburan, maka Sayyidina Utsman itu melantunkan sebuah syair. Ini baharnya adalah tawil. Tawilun lahu dunal buhuri fadailu fa'ulun mafa'ilun fa in tanju minha tanju min di adimatin wa illa fa inni la ikhalu kanajian. Fa in tanju maka lamun selamat sapa sira minha saking anwa'il adabil qabri, minha saking anwa'il adabil qabri tanju maka bakal selamat sapa sira min di adimatin saking kang duweni pekewuh kang agung. Wa illa lan lamun ora slamet sapa sira dan wa illa lan lamun ora tanju fa ini maka sak temene ingsun iku la ikhaluka ora nyono sapa ingsun ing sira najian ingkang selamat utawa najian halih kang selamat sapa sira. Warawalan ngriwayatake sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah an Anasin sange Anas anil Barra sange Imam Barra ibni Azibin kang dadi putrane Azib radhiyallahu anhum radhiya muga-muga ngridani sapa Allah anhum ando saking nyiksa Ibnu Majah Anas Barok lan Azib. Qala dawuh sapa Barok kuna ana sapa ingsun iku ma'a Nabi tetep ing dalem sertane Nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazatin ing dalem jenazah. Fajalasa nuli lenggah sapa Kanjeng Nabi ala syafiril qabri ing atase pinggiran kuburan wa baka lan nangis sapa Kanjeng Nabi wa abka lan nangisake sapa Kanjeng Nabi hatta balla sehingga teles apa athara bumi wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi ikhwani limisli hadza fa'idu ikhwani utawi pira-pira sedulur ingsun iku limisli hadza krana padane ikilah maut fa'idu moko padha cawis-cawisa sapa sira kabeh. Ya, ini hadis yang diriwayatkan dari Barra yang menerangkan tentang situasi dan kondisi Nabi Muhammad ketika ditinggal wafat sahabatnya, yakni kunna ma'an nabi fi janazatin, kita beserta Nabi pada masalah jenazah ataupun pada orang yang meninggal. Kemudian Nabi duduk di pinggiran kuburan, kemudian Nabi menangis dan tangisan Nabi itu bisa membuat kita semua itu juga menangis. Baka wa abuka, Nabi menangis dan juga membuat kita itu menangis. Hatta balatharo, sehingga di situ tanah itu seolah-olah menjadi basah karena tangisan kita. Waqala, kemudian Nabi Muhammad berkata, ikhwani limisli hadza fa'idu, wahai saudara-saudaraku, maka ingatlah kalian tentang seperti halnya keberadaan jenazah ini, maka persiapkanlah diri kalian untuk menghadapi alam barzah. Qala dawuh sapa Syekh Ali Maksum warawalan riwayatake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i rawa annahu ing satemene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi
Innal abda saat temene kawula iku idza wudi'a ing dalem nalikane den seleh sapa abda fi qabrihi ing dalem kuburane abda wa tawallalan mungkur anhu sange abda sapa ashabuhu pira-pira kancane abda annahu mongko sak temene abda iku layas mau yakti krungu sapa abda hafqa qaraini alihim ing swara srek-sreke pira-pira sandale ashabuh. Idang sorofu ing dalem nalikane bubaran sapa ashabuh anhu andoh sangking abda atahu mongko nekani ing abda sapa malakani malaikat loro fayuq aidanihi nuli nglungguhake sapa malakani ing abda fayakulani mongko nakoni sapa malakani lahu maring abda ma kunta taqulu fi hadzal rajuli Muhammad ma utawi apa iku kunta ana sapa sira iku taqulu ngucap sapa sira ing ma fi hadzal rajuli ing dalem ikilah wong lanang Muhammadin nyatane Nabi Muhammad. Fa'amal mu'minu moko anapun utawi wong mukmin iku fayaqulu moko ngucap sapa mukmin asyhadu annahu abdullahi wa rasuluh asyhadu naksani sapa insun annahu ing sak temene hadzal rajul iku abdullahi kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Fayuqalu moko den ucapake ungdur ila maq'adika ungdur ningalana sapa sira mukmin ila maq'adika maring panggonan lungguh sira minan nari saking neraka abdalaka gantekake ing sira sapa Allahu Allah bihi kelawan maq'adik maq'adan ing panggonan suci fil jannati ing dalem swarga fayrahuma maka ningali sapa mukmin ing maq'adika lan maq'adan jami'an hale sekabehane. Nah, ini menerangkan tentang bagaimana ketika seseorang itu sudah dikubur kemudian para sahabatnya ataupun orang-orang yang takziah itu meninggalkannya sendirian, maka dia itu juga akan mendengar tentang suara alas kaki yang dipakai mereka. Nah, ketika mereka itu sudah meninggalkannya, maka akan didatangi oleh dua malaikat yang kemudian keduanya itu akan mendudukkannya dan akan menanyainya tentang suatu hal. Yakni isi pertanyaannya, ma kunta taqulu fi hadzal rajuli Muhammad, apa yang kamu ucapkan tentang orang laki-laki ini, yakni tentang Muhammad. Bagaimana Muhammad itu? Maka ketika seorang yang dikubur itu adalah orang mukmin, fayaqulu asyhadu annahu abdullahi wa rasuluh. Saya bersaksi bahwasanya laki-laki itu adalah Abdullah wa rasuluh, yakni hambanya Allah dan juga utusannya Allah. Fayuqalu, kemudian mereka diucapkan, kemudian orang yang dikubur itu diucapkan kepadanya, ungdur ila maq'adika minan nar abdalakallahu bihi maq'adan fil jannah fayarahuma jami'a. Lihatlah tempat duduk kamu di neraka. Tempat kamu itu di neraka itu yang itu. Kemudian Allah itu telah mengganti tempat kamu menjadi surga. Maka lihatlah. Nah, kemudian di situ laki-laki ataupun maka mukmin itu bisa melihat keduanya, yakni melihat tempatnya di neraka dan juga tempatnya besok di surga. Wa amal kafiru anapun utawi wong kafir wal munafiqu lan munafik iku fayaqulu maka ngucap sapa kullun minal kafir wal munafik la adri ora ngerti sapa ingsun kuntu ana sapa ingsun iku aku lu ngucap sapa ingsun ma ing barang yaqulu kang ngucap ing sapa annasu para menungso fihi ing dalem Muhammad. Lah sedangkan ketika orang yang dimakamkan itu adalah orang kafir ataupun orang munafik, maka ketika ditanyai yakni ma kunta taqulu fi hadzal rajul Muhammad, apa yang kamu ucapkan tentang Muhammad, maka mereka kafir dan munafik itu tidak akan bisa menjawab la adri, saya tidak tahu, kuntu aqulu ma yaqulun nasu fihi, saya akan mengucapkan tentang perkara yang diucapkan manusia tentang Muhammad, saya tidak tahu. Fayuqalu maka den ucapake la daraita wala talaita thumma yudrabu bi mitraqatin min hadidin darbatan baina udunaihi fayasihu sayhatan yasma'uha mayyalihi illa thaqalain. La daraita ora weruh sapa sira wala talaita lan ora tau maca sapa sira thumma yudrabu nuli den pukul sapa kullun minal kafir wal munafik bimit raqatin kelawan godo min hadidin kang saking wesi darbatan kelawan pemukul baina udunaihi kan tetep ing dalem antarane kuping lorone kul fayasihu
moko jerit sapa kul niku kullun minal kafir wal munafik sayhatan kelawan penjerit yasmauha kang bisa krungu ing sayhah sapa man wong yalihi kang nyandingi sapa man ing kullun minal kafir wal munafik illa thaqalaini kejaba barang kang abot loro ai minal jinni wal insi. Dan ketika yang diucapkan ataupun yang ditanyai itu adalah orang kafir, maka dia itu tidak akan bisa menjawab. Kemudian dia itu dipukul dengan menggunakan alat yang terbuat dari besi, dengan pukulan yang berada di antara kedua telinganya, sehingga mayit yang dikubur yang berupa kafir dan munafik itu menjerit dengan sekeras-kerasnya yang bisa didengar oleh orang di sekelilingnya, kecuali tsaqalain, yakni kecuali manusia dan jin, yang memang keduanya itu tidak dibuka hijabnya untuk bisa mendengarkan ataupun mengetahui tentang alam barzah. Wa hadzal haditsu utawi ikilah hadis iku yusbitu netepake apa hadzal hadis syai'an ing suci-suci akhara kang weneh apa syai' ghairu maqsudi tarjamati kang sakliyane barang kang den maksud saking iki bab. Wa huwa utawi syai'an akhar iku soalul qabri pitakon kubur. Lah hadis ini itu juga menetapkan ataupun memberikan pemahaman yang lain, yakni tentang adanya azab dan siksa kubur. Dalam artian, yakni faham yang lain itu adalah masalah pertanyaan kubur. Berarti intinya dalam bab ini itu membahas tentang adzabil qabri, kemudian naimil qabri, dan juga su'alul qabri. Wa waradalan tumeka fi ahaditsa ing dalam pira-pira hadis ukhra kang weneh apa hadis apa sing teka apa as-su'alu pitakon an rabbina saking pangeran kita azza maha luhur sapa Rabb wa jallalan maha agung sapa Rabb wa dinina lan saking agama kita ziyadatan halih kang nambahi anis soali saking pitakon an nabiyina saking nabi kita. Dan di dalam beberapa hadis yang lain itu menerangkan bahwasanya pertanyaan kubur itu ada tambahan tentang pertanyaan kubur yang diberikan kepada kita. Yang pertama yakni kalau masalah hadis tadi, hadis yang diriwayatkan oleh An-Nasai itu tentang permasalahan Nabi kita. Namun di hadis-hadis lain itu juga menerangkan tentang tambahan yang lain, yakni pertanyaan tentang Tuhan kita dan juga agama kita. Berarti pertanyaannya ada 3 kalau dalam literatur beberapa hadis. Yang pertama tentang keberadaan Nabi kita, kemudian tentang Allah, dan juga tentang agama kita. Wa hadza su'alu utawi ikilah pitakon kubur huwa fitnatul qabri, yaiku fitnah kubur. Alladzi nyatane fitnatul qabri fihi kang tetep ing dalam alladzi yaqulu dawu sapa Allahu Allah taala halim mahulur sapa Allah yutsabbitullahu alladzina amanu bil qawli tsabit wa fil hayatid dunya wa fil akhirati wa yudhillullahu dzalimina wa yaf'alullahu ma yasha. Yuthabbitu bakal netepake sapa Allah alladzina ing akeh amanu kang iman sapa alladzina netepake bil qauli kelawan ucapan atsabiti kang tetep apa qaul fil hayati ing dalam urip ad-dunya kang parek apa hayat wa fil akhirati lan ing dalam akhirat wa yudhillu lan bakal nyasarake sapa Allah adzalimina ing pira-pira wong kang zalim wa yaf'alu lan agawe sapa Allah ma ing barang yasha'u kang ngersakake sapa Allah ing ma. Wa fi hadzal qadri lan iku tetep ing dalam ikilah pesten ing dalam ikilah kira-kira kifayatun utawi kecukupan wa fauqal kifayati lan ing dalam sak dhuwure kecukupan lil muslimi kedue wong muslim alladzi nyatane muslim yuridu kang ngarepake sapa alladzi alwusula ing tumeka ilal haqqi maring perkara kang hak min tariqihi saking dalane alladzi. Jadi dalam masalah bab ini tentang bagaimana siksa kubur, bagaimana nikmat kubur dan juga pertanyaan kubur dari Al-Quran kemudian juga dari sisi hadis ini dianggap sudah cukup oleh Kiai Musonef. Bahkan ini melebihi dari cukup karena memang sudah banyak sekali hadis yang menerangkan tentang siksa kubur dan juga nikmat kubur, bahkan juga menerangkan tentang pertanyaan yang berada di alam kubur. Wallahu ta'ala iku al-muwaffiqu zat kang paring pitulung sapa Allah
li aqwamit tariqi maring luweh jejeke dalan. Fanas aluhu maka nyuwun sapa kita ing Allah taala halim haulur sapa Allah nyuwun husnat taufiqi ing baguse pitulung wal hidayata lan nyuwun ing pituduh wal afiyata lan ing kewarasan wa husnal khatimati lan nyuwun ing baguse pungkasan. Amin ai istajib doaana. Amin muga-muga nyembadani sapa Tuhan ing donga kita. Wallahu taala alamu bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.